batang mana gending kuda nyongklang, gendingnya gagan, sing juga Petruk ya wongnya gagak, dan temanja, ayo, jajal sing juga Bagong narko gede orang ditetek, kaya bal dikelundung ke, hari bangun yang cili, juga itu yang begini, kaya apa we. Kutut manggung tibakne kuda nyongklang. Kowe si Sandro ora aku bae. Aku ya Slendro sik. Patete ya wis tetep menyuro. Tak larak tekan Madiun. Lere-lere Madiun. Nang Solo payunge ilang dadi rondo jo sumelang nang Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku suwe hanat jamu pisan godhong suwe ora jamu jamu pisan godhong pace wis suwe ora ketemu nek atimu gelo aku njuk piye suwe ora jamu jamu pisan godhong pace wis suwe ora ketemu nek kowe mangkel aku njuk piye wis suwe suwe ora jamu jamu pisan godhong tempe wis suwe ora ketemu nek kowe nesu mengkonjo piye bareng sing gonggari dhewe ora dilaras. Wis suwe ora jamu-jamu pisan godhong luwe. Wis suwe ora ketemu. Nah kune su aku mulih. Mulih ya mulih ning kune es padang. Jane mulih sih dadi panane Bathara Kala. Bathara Kala wis ora galak iki. Kamis, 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 kamis. Baitu kok kaya ngono. Caping gunung sampun ngantos kepalang tanggel pun dawaken langgam caping gunung sagungan mawon mangke ingkang gong kaping kalih
gantos wiromo dandut suara sinden kur wiromo dandut suwo ala seragidan kados dijaman Wah, jodil, wah, cantik.
Ki mau gendeng apa sih, Dok? Dunia kita sampai gunung kok. Lek semua aku mau, Dok. Ala seraginan. Coba seragin ini gendeng apa wae? Nek disuwuk dikei umpak kaya ngono mau. Nek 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 no no ning nek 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 no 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 nek no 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 tapi nek ra apal lho sing sing nyaran nek ning dilarik tok. Mula saiki dadi yoga iki ora sembrono. Kudu duwe notase lho. Ya ta. Ora kaya jaman biyen. Gelare wayangan ini iki mino ngemper. 2 meter. Wayange uga-uga 1 selawe. 1 selawe kelumut-kelumut. Kabite ming penjalin kabeh. Gamelan ming sepanggon slendro. Wiyagane ming sok 9, 8. Yo ora pinter kabeh. Sing pinter iki mung sing barung, sing bonang. Wis. Liyane iki sane mung nunut. Ana yoga saiki ora kena mung nunut ngono kuwi. Nek ana gedhe kok ngene iki kudu disiplin. Ngono. Ana to. Ora mung yoga apa wae. Nek ora disiplin ora apik. Macul lang sabak. Saka omah ya kudu nggawa pacul. Aja jagake kancane ora nggawa pacul nyilih tek kancane aja kuwi jenenge ora disiplin. Nang kantor tulis-tulis saka omah ya kudu nggawa piranti nggo nulis. Are nabuh ya ngono. Saka omah nggawa sangu buku notase ngono. Are nabuh sangune remi ya ora karuan. Iya ya iya. Wong wis sing kenuk guys. Dileke angel. Nek bak elek ora kena njuk ming delok aku wadahku. Kajit ming delok. Mula ana kanggo gawe gugat semangat disiplin, ana gending gerakan disiplin jenenge gending GDN. GDN. Heeh. Kaya apa? Buka benang. Cereng.
mau, yang mau, tinggal bengak mau. GDN, GDN, Gerakan Disiplin Nasional. Wah, apa ini? Bagong Mak Umi kan ngerokin siapa? Gurgal nwe. Jajal. Kegeden. Wong GDN mau tadi kegeden ini. Kegeden itu rapi ya. Wadah bu. Apa-apa itu rapas, rapi gitu. Semingkir, yang jadinya Petro. Sekarang yang kayak betul gitu. Ngetek-ntek ke ranuman-ruman iku inco kowe kan gede gopo rasa muring-muring krungu suaraku kegeblak malah aja sira aja sida wae kok malah iki kegeblak are gede gopo wis iya salendro iya wis salendro kuwi Semarangdana Semarangdana apa? Semarangdana gagrak Mbak Yumasan lho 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 ayo tak kuna bos anak gudril lho kuna bos anak gudril anjlok anjlok lan grompok rujak jarak metaraman kalung king lan gandarwo no no re no momong suta jurang cukrup hup tabui cekeli dewek-dewek tabui dewek lu sih dicekeli aja tabui tanggane nyekel tanggane atem pilingi ayo pripil konjol sesamira Terima kasih.
kok mandek. Pancen iki gondek-dekan bisa limune dibawani meneh. Gulake bojo Banyumasan ngundang sedulure. Ayo mangga Mbak Yule. Kakang Mbak Yu. Kakang Mbak Yu. Tolong dinda. Ramak ibu. Mak cilik, mak cilik kabeh tundang iki karo apa? Ojo tanduk, tanduk kok iki. Tingkah laku. Tiba Gudril Jawa Timur. Mawas diri adoh pasulaya. Bali Jawa Tengah piye kae kabare Reng ngujar duwe karep ora cocok karo kahanan. Bagong ini lemu ini gelombir kurang tahu olahraga sebenarnya gending jogeti gendingnya diseseknya jogeti gendingnya disubuk nyamanya bagong ya disubuk mati murid wah oh isi gereng-gereng piye gong rasanya piye lemes ha? Lemes dipijeti mau mau nek dipijeti ndak emu ora mung dipijeti dijuk-juk kuwi yo emu kok kuwi suntik gemang wedi aku gemang wedi Remi sapa kancane kancane bareng wong arep pemburusan malah sapa kancane wong Bagong kok padahal aku kurang ngerti mau Gudril Jawa Timur seneng aku yang ya Gudril rengi-reng jumpu tono lagi seneng turu tono neng nani nanong ya mas kudewe tanya harta neng rat sok busono tek malik jambel tukung tak lirik atine bingung bayi melemu-lemu ayah menek wis ketemu
Romo, Romo. Lu kok melorot ke di? Banyak orang malah medun yang singgok eh. Dek balik sambal ijo. Tak lirik jempol de bojo. Dek balik sambal lirik. Tak lirik jempol wis mentek. Oh mandam lo. Kaya mana kadak ke kareng bayi. Eh nolok kareng Petro. Alah. Oh jopo dua gugu karemu gini. Ah, sing dimong agak nandang prihatin malah perlu kucek. Oke, mangi mang. Supaya gumolong TKT bendara mungkin ini perini dulu. Nariyo sabeting carito nenggi telenging mono purwo carito suwau
Wono Purwo Carito kasebat Wono Gung Liwang Liwung. Wono Alas Gung Gede Liwang Liwung Rungkut kasebat Wono Ingkang Ageng awit maksih wiyar tebane. Aduh lor aduh kidul aduh wetan aduh kulon aduh desa aduh kutha kasebat Wono Ingkang Rungkut masih kata kekayon telung perangkul patang perangkul limang perangkul satu sak peluk rong peluk grumbul ri bebundutan ngantos kinarya panonopan satu galak ingkang kulina mangsa daging manungsa kadosta sardula singa cenggiri beruang suno ajak cenguk memreng biala balabal milah blegedua soho kutu-kutu walangan togo kewan cilik-cilik kegermetan kang mawa wiso kadah papan kang kinalyo panonopan jim setan periperayangan klek-klek balungatan ndak ilu-ilu banaspati gendurwo jagitan jerangkong waru doyong pocong miwah geliong soho gelundung beringis milowono kasebat gawat keliwat angker kepati tatan monten salmo wani ngambak telenging wono purwo carito nanging sak mangke dupi sampun sak pirangan kababat dening sanggang Bathara Wisnu Murti sampun kathah papan ingkang padhang trawangan lenging panyipta sedya kababar kinarya gelaring praja lah punika to warnanira putra sanggang jagat nata ingkang ngongkon gangsal ingkang bisik Bathara Wisnu Murti kados nabi pidananira sanggang jagat nata datang diparang anunggal para jawata mari kita main surah tak punya jagat percobotu Iwan Koko dengan kebiriro mengumpul secara ratu walaupun cari tokat dalam dapat mengatur selama kita ngendel sangat tanis punya telengin bono kadang tidak semar Bodro Loyo syaratian lebih murah semar pono kawan nanging saiki dewa ingkang mangi jawan pak kalenggan menika Kilurah Semar jajar lenggah layan sanggang Bathara Wisnu menggerakkan ingkang putra Kilurah Wolo Garing Petruk Sumabono Bagong ning kaya banyu ning kaya mantu dereng parwi jilbang andika mangkono Kilurah Semar ingkang kepareng ngecah sepining kawontenan atalah nolo gareng ulama Petro nun kini rada cedak kene nyadong pengendikane momonganmu nggih sendika Oh,
Tidem perbawaning ratri sosodoro wis manjer kamuryan tan ku jiwa memanise renggep srinateng dalu Siniwaka sangya para tasih Haglar ning Cakrawala winulat ngelangu Randini peksa kebegan saking keng tarang golokan sumibi waroto tanpa selo Wisnu bojo dadi renggeting penggalih wo kiai tak suwun lenggah caket marang aku
Ya, banget panarin aku ya Wisnu. Aku kepareng nyaketi karo seliramu. Ya nek ana luputku sing gedhe pangapuramu. Ora dadi opo Bu Kiai. Mapan si Bu Kiai ku pepundhenku. Inggih patut dadi pengayomanku. Lolo garing. Kula apa kulon? Apa dene Petro? Nun, wonten dawuh. Prayoga nunggun ngadhep. Mriki sendika. Lha niki sendika. Guru didawi apa pokok sendika kuwi. Ala ora wuru mengko maksudane ya ngono kuwi kok. Karepe wis ora aku kan percaya teko iki ya terus dicandhak cek ngono. Rasa dadak kita dibanggake. Bagong. Ya iso kek tata-tata ngantuk ya. Ora urung. Bagi aja tengcel mong ora karu-karuan. Wisnu. Aku arep takon. Ora kaya jroning telung dina iki ngono lho. Kowe kok delak-delek. Leh mutu mandang babat alas Purwocarito. Juk kaya saya kendu. Ana sebab apa? Wisnu. Nggih, pulun. Wonten napa ta pulun? Kok beda karo adat. Kowe ora ngerti kok Ren, aku sing was kita. Teke ngopo, Go? Ah wis ora cekel-cekel. Nganti kaya kowe. Latih lo pamriksamu wo. Rasane ing pamikirku ora kaya sak gedagan iki. Melang-melang kaya ninggal bocah cilik ana pinggir jurang. Monggo mbuline singa barung. Dadi yen bocah mundur bisa dibadhok singa barung. Nek bocah maju bisa geglundung jurang. Lah, iku sing dipikir apa? Ora ana kang dadi telenging pamikirku. Nanging kok mung kebak rasa kuwatir. Kowe latalah. Apa kowe cilik atimu rene kowe kaya dipidana karo bapakmu? Nek kowe iki marengke aja dupeh aku ki ming Semar. Aku saguh nglabrak bapakmu Bathara Guru. Ora luputmu apa? Luputmu kuwi apa? Nalika kowe dadi pendhita peparap Resi Candrageni. Yo Resi Setmata. Kowe diseroyo karo dewa supaya mateni Prabu Watu Gunung. Janjine nek Watu Gunung mati kowe dikeparengake dadi siji meneh karo para dewa bareng Watu Gunung tekaning pati. Bathara Guru meruh bojomu saknalika Malik rembuke. Lah upama kuwi kowe entuk lak labrak wingi-wingi Bathara Guru. Nanging janji aku arep temandang wis entuk penggak. Ojo Prabu Kyai. Senajan kepiye bae, pukulan Bathara Guru iku sesembahanku. Ingkang mijike aku. Aku ingkang nampa pidana bae tak tampa kanthi trima. Siwa Kyai ora perlu ngelabrak pukulan Bathara Guru. Kalenggan iki sedya tak lakoni dhisik nganti pukulan Liwang Jagat Nata enget yen aku iki ora luput ora dosa. Kowe sing nandang malah katak pikirmu.
Aku kisah mendelok ke orang mentolo hatiku. Dan kiai lagi kaya aku kok teruk orang mentolo. Nek ngelakoni dewi apa-apa. Nek anggere weruh ngono iki. Ora karu-karuan lah sale. Ojo nangis kok. Ngono kok nangis. Lah nek ya iso dadi tekke tenan kuwi. Kan iso ora toto. Ora susah kuwatir. Sing ngasto dadi panitia ya wis pas mutok. Bagongnya orang yang nyambi, sesuk yang dinyengai ngono. Segera ngerti darah ini nyemoni, jane iya. Kowe desa meneng orang sing jenenge Petruk lono gareng Bagong. Anggrek kowe iki do melek. Omonganmu iki wis ora tau bisa tak tampa kepenak. Ning padha buku karepmu dhewe-dhewe. Wo kiai, piye? Marlupo banget anggaku, kepingin aku tak ngaso disik, buk menawa mengkuyen wis bisa sari sak metoro, bisa lerem, rasa kuatirku. Iya toh, nak pancen mengkono, tak tunggu. Semikir agam. Papan ini harus juga wisari ngomong kamu. Oh iya, tak tunggu ini sekolah ini. Om. Lirsat padaning sun tumiling ang lati. Meteming sekar kan indahing warni. Nyat, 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 nyat. Wokyai. Apa? Ojo turu, ora, ora. Nyat, nyat, nyat. Ah, ho. Sing dipijeti urung sare, sing dipijeti sepok dhisik. Ora sembodo, turu, tak jaga. Kuwi malah dhisiki. Anak diko, aku agris. Barek kok yo adem golek nggon aku kok kurang ana gole kok wis lebet celmete semleng semedi rajaan nang pre ora saiki ming kowe karo aku greng haah apike aku sing turu sik kowe melek. Nek wis kowe melek, aku tak turu. Nek wis aku turu, kowe melek. Nek wis kowe melek, aku turu. Lha lek pat turu sejak jaman apa kuwi? Aku ngantuk tenan kok, Truk. Ngantuk ya turu dhewe. Tak tunggu le. Tak turu ya. Iya. Reng, pak. Ana apa? Gek mapan iki durung aku wak. Ana apa? Ngantuk tenan mbok piye? Hooh, jan celak mbiyejet. Ya wis karo turu. Iya. Reng, Pak. Agar mapan iki wis dibuka kowe. Karepmu, Truk. Wong ngambekan kok mak pok. Doro sare, piyaine turu, gareng micek, Bagong dekok, sare aku dewe, mau nyari bejora kaya wong. Kaya ngene iki kono, kalau ngono wong loro,
gogowo pentung. Sing bagus turu kok. Wong siji kok melek. Tak takoni, Harbowo. Harger pucandangan. Sing turu kuwi ora kena iki momong aku. Enggak pentung. Aku dipentung tak tangkis. Gel. Pentunge kontal. Tendang sikile kelimpang. Terus yang situ ayo Armen tuh tak indah nih, malah gebuk kancane. Dadi gelut karo kancane dhewe. Wong loro tak cekel cek tak duku mbok sirahe. Klosot klosot klosot. Pukulun mungu. Sopo mateni wong? Kula mulur. Lepute opo? Badhe ngrebat agem-agemanipun. Tak terima kuwi ndergalangi lekase wong ngolo kilo sandangan sak pengadeg tak paringi kowe. Wong bejo kuwi narci loko ambak iki wis padhang alas dibabat karo momong aku kuwi si ana wit ora duwe alas gedhe. Ran balas keadaane sing ana demite. Nang dhuwur kae kok clorot. Klubruk. Tilung tilung til. Tilung tilung til. Alelebah. Alelebah. Pakan aku iwak mentah. Lek ku mangan tak mamah. Nang kula numak. Wis ora ubah. Kancane turu kok melek dhewek. Tak cucup bumbunane. Yo. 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 Iki apa ya iki? Kumpul kira-kira kowe sedang ali keketi kowe. Wis kene turu. Lo tirang karang abang. Oh. Nake hutang pati ludiro. Ludiro kang manyembur nyembur eko siji diwiwata buminyo kang gumingsir bung ana peteng dudu wengi. Ono badan dudu rino. Ya iku petengi ngantoko. Oh. Sanyuan Bathara Wisnu Murti Sari Kepati wonten madyaning pono Purwo Carito tuwin para ponokawan datan nyipta pringgo bayaning wana purwa carita ana lakuning maruta bareng mijil saka gerumbul sardulo sak jaran teji genya lengkeh lengkeh merpeki ingin sami tilem wonten telengi wana. Wacan mudun saka gunung sumorot nektranira pindha lidah sisiring dadit lamun ayudha manebak manaut
ono Ranyono papan pagi di baku di Ugawi jerambah manungso iki kabeh sing bagus siji turu liyane elek-elek melu turu kabeh ora lega rasane ngatiku yen ora nada sing bagus warane reng ngapa wah? Nangalas kok ono wong edol galisingan ya. Rumah nonton kayak ngangong-ngangong. Wih kira pernah-pernah tuh. Nangalas kok ono wong edol galisingan ini. Siar nuku sapa? Kowe kuwi mung rungon-rungoneng. Orang-orang. Orang rungon-rungoneng aku pengen perlu galisingan aku. Neng kok mengkirik. Buluku gak bisa ngadek apa. Kowe ku ora cerigis to, Truk. Mripeni mawongane. Meneng wae. Ora patek ndugo aku. Oh. Mburiku ki ana mak kenyut. Apa ra kuwi? Kowe ora warna-warna, Truk. Sing kenyut ki sapa? Buriku kuwi gedumuk tanganku muni mak kenyut ngono. Ora ana apa-apa. Nang alas kok ana sing kenyut. Ora patek ndugo aku kok. Yo. Rek. Buriku ana lorek-lorek. Kuwi miyaga kesasar pitak kandhane. Sesuk anu klambi lorek kuwi yoga. Kuwi kok werna-werna to rek. Aku gak pernah melayu malah jantung kan niku. Truk, yuk. Kalau itu ida-ida aku, Truk. Sing ngakon turun juga kan, sopo kok. Darah nurah ngomongnya bulu kue ngeringkel. Waduh, jantung turun di nyak-nyak. Ayo apa, Kak Petro? Kayak itu buri ini garing aja, diluin. Waduh. Lai. Apa kayak? Arak kecaman tuh kayak. Caman opo macan, dayo caman macan. Tapi kita digugah wae gareng cedak ana kono gemang. Pangan mbok mbak. Guru kang gareng karo aku ra cocok kok. Wis. Mukae sedulur kok kowe. Rong. Burimu rong. Cah edan kok ya. Ngerti nek ngomong anak gek turu kok malah bengak-bengok. Kowe iki nek ora turu, meneng bae ora bengak-bengok. Mburimu, Ren. Mburimu ana cengele. Apa cengel iki nang weteng kowe. Mulo le mburimu, Ren. Orang ngira lek muridku ana kok lorek-lorek. Kyaine piye kaen kok, Truk? Ha lek bar ngreko yo piye tak bopong kaya kowe aku yo ora kuat nek Semar. Semono gedene. Wis ora kuat pe nandangi wong semono gedene. Ora ora kuat. Mangsa Triwikrama, Truk. Ora wis ora iso aku. Jadi mengkok iya sekok ini. Ma, tanya ma, burimu ma. Bucaki, lo kuculuk apa ya? Ngomongannya agak turu kepenak kok malah bengak-bengok. Ma, burimu ma. Burimu itu ada apa? Giyadri. Selamat. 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 Horoh. Mau melaku kok bokongnya disurung-surung. Leng-leng lalu hangolati Suryo kang mangrangsang waya.
ketemu kabeh sing elek-elek. Kepasang yugyo karek sing bagus. Ojo sampe takon dosa. Kowe kan turu nang papan pagi dumaku. Dina iki tak tadah karo mongso. Oh. Mangung wang-wang binangun binangun kang lagi hamangeni waspada paningalmu setidak tubruk wasis ngendani nanging senadyan kowe wis durung kowe wis wal ora sintak tubruk aja rumangsa wis wal saka bebaya sadurunge kowe tak kadah ngaku sapa jenengmu kowe sardulo bisa tata jalemu yen mengkono kowe uga duwe jeneng aku iki mbawur soalas kene perjinggo tameng asto jenengku kowe sapa Bathara Wisnu. Dewa. Iya dasar nyoto. Yo yo yo. Najan ora ngagem busana dewa nanging keplasing tejamu. Aku ra samar kowe sawijining dewa kang mangijo wantah. Sing mburi sapa? Aku Petruk jenengku kaya nanti kaya wong turu jejer nganggo iket mulung tangi turu ikete kleru aku ngaku jenengku ki nek moro men kesasar nggonmu heeh nggonku gedayan macan men geger-geger ki anakku sing jenenge Petruk ki aku iki Bagong oh Bagong Bagong kowe gelem saksanaan gelem Nak ngono, kowe dijeneng sapa? Jenengku Perjinggo Tamengasto. Kowe demenake ya. Aku iki demenake ya iso, ora demenake ya iso. Lah ya kuwi sing jenenge macan luwes. Galak ya iso, bisa narak ngono. Dadi macan kok ora iso galak, kainan le dadi macan. Ning nek kowe galak Yo nek ana sing galak, nek ora arep galak ya apa? Mula ya kudu ya iso galak, ning ya dong ora ngono. Aku nek ndumuk kowe ya etuk. Etuk tak ndumuk. Wadel terus kandel kandel halus. Wah. Waktu jan melukas senyan. Ana apa, Gong? Macane gebul lanang itu. Apa macan iki lanang kok kowe ngerti ngerti macane ora nganggo sarung kok wandamu pomah kelakon adah Wisnu janji entek budiku babu lino kaprayit kamu tebak dua-dua padamu oh Oh,
Kulon melacar rawat, cebul macam leteng toyo. Yen kue betin delik bayi. Kulali kue mungkin yang delik kudu asik baru. Nek baru, naik baru kudu arah cedak. Naik cedak, ya rapopo. Neng rapopo kok dah mungkin. Keparingi pukulon dia sudi. Setia tak lepasi jembaring cukup no jembaring kuno lo garing dan budi digowo siwo kiai kakek nih gowo panah yang ngari-ngari ma panah ibu kulo nanti ma golek ono ngisor wit asem ngono mau tak gumana asem bagi asem brono pusaka gumana asem lah iki apa jembaringe pukulun cemendel nang pager menika ndara kagungane jembaring wong iki kagung aku ya wah kaya sing dicukupke wong kagunganku kok arep dicaoske pukulun. Awas, kecekel sekolah kali tak celorong ke mengenali budel ya. Wis tekan kene nolo garing. Oh, akhirnya cumbu. Opo kowe bisa ngirata wong manah. Garing itu gawene ngiramata. Ngirata ora ngiramata. Padunar madani aku. Sakit tembangnya pangkur. Iya. Ning kudu ana biaya. Karo momongan iki biaya ora peduli kok. Biaya momongan ngono. Ana duit 10.000 tanpa ana. Matur nuwun. Colok duit 10.000 wae. 10.000 wae. Mana keming samogya keteben suta mana bengi aku moh bengi moh diguang bengi mana keming samogya keteben suta mana bengi aku moh bengi moh diguang bengi mana keming samogya ketembeng bengi moh bang lagi tak buang melu wae lagi ora dicak ora ora melu keterangan anu garing mung sakit mulun sing bisa sapa aku lo ya wis kowe wae anu ditis kulo kok aku yo nolo garing kula duite 10.000 wae nehno Petruk sampun telas. Entek iki nggo apa kowe iki? Lunga-lunga wae urung kok. Dhe 10.000 kok entek. Kare ning guang dhe 10.000 tetep ora iso iki. Goblok apa? Kare 200.000 tak guange tetep kok. Kek wis Petruk. Oh kok kuwi dhe. Ora tok wenehke Petruk tak cemetene kowe. Wah, jan sintal. Karo Petruk slet lagi. Duit ngulik.
ganjaran yo nyok arep dosa kowe tampani dhuwit kok ngoso kok yo doyan ngono yo ayo men kok garing ora ganggu guwangen garing ora ganggu guwang iya wah masa iki dicimpit wae cobi dipun bat anas to kandiwo tipyo musti soro buntal ruk mineng gading tek swara tumilah muruk kumilat ngarap barap mancat ngayat ingembat embat kyo tumandu susilo sinuk meng logo lepasing brojolir tadit mung badu eyo mas oleh nonong nonong dewe aduh kayan badu banyak aku berdiri-diri dan begitu sembrono wong pukulun kaya dipadake loro tompe kowe iki. Ajene kaya diglak-diglik. Mbak aku ya tok kirata truk. Tak manak. Mbok kowe iso manak, iso wae. Duwe panah to. Ora nganggo panah. Lah nggo apa? Nganggo sigaran bongkok. Ning ya kena kok truk. Lho. Kak Estro, kalau dulur perjuangan, sok kentenang tau wis. Ya, Anastro dan Diwotipyo, mesti soro buntal, rukmining gading. Tek swara tumilah murut. Mutiar, mangan diku 10 ewu jejeli bongkok. Untuk di 10 ewu yang mengamen nyawa pukulun ngatos-atos pukulun Suryo kang mangrangsang maya oh
Hong-hong mirdano minongko sebetul mestuta mestuti dewane dewaji sung keming pangabekti kulo konju obu kulun hong ajwalaju sang hayu palung wanulun hong nirdah minongko sabdo kulun trimo kita ngatur ki pangabekti Wisnu pujo pangestulun tumrap pobarang kita kapun di mestoko mugi dadoso jejimat. Kukulun bekti kula konjuk yoyo ismaya ulun tompo kula ugi nyaosaken pangabekti yoyo nolo garir kula ugi nyaosaken pangabekti pulun yoyo petro ulun tompo kebarengipun pukulun kados pundi ngiri gudho ingkang wayah menopo kepareng badi banjut yukswanipun ingkang wayah bilih sami dados keparengipun pukulun kula sumanggaaken kula boten nedya swara aja kleru penampa durung titi wanci marmane ulun tumurun nadya padha ulun sedya paring dawuh marang kita inggih anggon kita babat alas Purwocarita kaya-kaya wis meh kemput mung kari mujudake wujuding kadaton prayoga kita seren dhisik metu saka jroning alas Purwocarita lumaku mengulon bener kepalangono gunung unggahono kepalangono segoro sabrangono aja pati-pati kita leren yen durung ana dawuh pengendika ulun ulun wulingi badhe wonten menapa pukulun ulun buya bakal waloko marang sopo bayi dawuh ulun iki mung kudu dilakoni anggah yen mekaten kula kantun nderek lho Wisnu ulun wonten dawuh lumsen ulun bakali puji rahayu ngayomono laku jendral kita ulun pelapat seko mandrowo Yono tiba yang nonton munga perang Tias bodoh sar-saran Mengko keparengmu arane wusana dawuh pangandikane pulun padha wenang kudu aku metu saka kukuban alas Purwocarita dhisik lumaku mangulun bener kene ya aku sarujuk ning aja kurang prayitna pangestune wo kiai bayi tak sumun Petruk nolo garing aja kowe pisah marang aku pengge sedika nggih sedika Sang Hyang Bathara Wisnu Murti kepareng nindakaken dawuhnya Sang Hyang padha wenang sedya tapa lelana lumampah mangilen sedyaniro sinigeg ingkang wonten madyaning mono kang kinarya sabeting carita lenggih pertapan jati sarana para kadang lan tangga Magersari ketinggal sami culuk Sekar Tanjung Sarwasuhur Yara Maramah
Kang Kinarya Sabiting carita nggih pertapan Jati Sarana. Ingkang ngrenggani pertapan Jati Sarana Sang Pandhita bebisik Begawan Suwandageni. Pandhita gentur tapane mateng subratane. Tatan mukal gedhe perbawane. Nalika semangke nenggang madyane pandhati wewangunan kahadhep ingkang garwa Dewi Jomani sanajan tamung tetimbanganing pandhita Dewi Jomani kalebet manusya sulistya warnane. Nalika semanten sedeng nampi pasyaning jawata anggarbini dungkap Sapta Candra wonten panggonipun sang tapa Begawan Suwandageni mugi putra ingkang badhe lair mangke tembinipun dados satriya ingkang saestu saged pinitados dening para kawula dasih. Kepareng rumeng daya mangkono pangdias marani griya kang dering ngawicil. Balugun laguning lekas Lukito linuding kidung kadung kader ngamong-mong
Mangun manah rayu ayo notan manggulung humolong manah dukoro karena karono pangapus puspito wangsalan sembon Siwarsono diajeng yo mani kula pun wonten pengendi kowe ngadhawuh penemban kaya ngapa rasane pamikirku upama katon gedene sak gunung anakan dupipun kakang mangerti lamun to diajeng kalenggan iki nampa pasyaning Hyang Widiwasa garbini kang wis ndungkap Sabta Candra kalenggan iki yen mengkono pun kakang bakal duwe turun kula muni nggih penemban mamantu-mantu panuwunku bisa anakku iki besok lahir mijil kakung tembene diwasane bisa dadi satrio ingkang kena dipercaya dening para kawula lan bisa dipercaya dening para narendra mugi-mugi pengendikanipun sangat dipanemban saged kasembatan senadyan kula mekaten ugi nanging bawanipun kula pendhan menika namung menang dados menapa damel pesta pesti dumunung pangwasing Hyang Widiwasa iye wontenipun kutra penjan kedarabu sumarah keparinge Hyang Widi iya nanging kudu jroning batin duwe patokan panuwun kang manteng bujamban kula menban iwang-iwang ngono nuwun marang Hyang Widiwasa muga-muga ketrima panuwunku anakku ini senang gua garbo bisa lahir kakung besok bisa dadi satrio pengayoman yang poro kawulo pulau nuwalingge kucamban lamun bisa kelakon penemuning sangat dipenemban kue besok tak paringi ganjaran cari sekodi-sekodi duh matur nuwun nah iki ora ming jajam jarik ora ujar ora kaul nek bisa entuk jarik sekodi aku sedina ganti ping sekodi mongso yo sedina ganti ping sekodi mahambek sang para marta tuhu pandito kang muslimpat paromo widyeng sunyoto om mengkuliring kasar janan mamayu jono rungsit asih sesama samaning dumadya
carita Begawan Swandagni. Mewah ingkang garwa Dewi Yomani. Manteng panuwunipun dhateng Hyang Widiwasa. Mugi tembenipun dipun paringi putra kakung. Den kudang tembenipun lamun campun diwasa saged dados satriya ingkang saestu andayani dhateng gesanging bebrayan. Bathara marengaken nginggiling pertapan Jati Sarana ana teja sumorot sumunduling awiyat. Sejati punika teja kumaranipun Sang Hyang Swanda dupi mulat punang jabang bayi ingkang tesih wonten guwa garbaniro Dewi Yomani. Sang Hyang Swanda ya manukmo dateng jagatnya punang jabang bayi ingkang maksih wonten guwa garbo. Kacarita Sang Hyang Suka gelarapan raosing manah dupi kerayi sampun angsal panukman. Kepeksa Sang Hyang Suka sumusul manukmo jagatnya Hindang Sumani. Diajeng Yomani. Kula penemban. Jerune diajeng ana ngarepanku. Kok katon ana teja sumorot mijil saka hanggamu. Kepiye pangrasane atimu? Dadosna kawulingan penemban. Ora sing manah kula. Kulo kados sampun mboten kuwawi. Lambung kulo pindha dipun graji-graji. Dados pundi penemban? Bocah mban kulo. Kepiye iki omonganmu kaya mengkono? Ingkang sampun menawi wanudya anggar bini sambatipun kong akangian mekaten mongko larapan sampun mijil. Riwe mboten kenging sinayudan. Menika tentu badhe paparan. Apa ya mengkono? Inggih. Diajengan mengkono mapan padanipun kakang. Ingkang mantep rasaning pamikirmu nyuwun marang panguasaning Bathara. Inggih penemban. Ana pandhita Akarya Wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang. Dewi Yomani wis mapan dhateng pepadanira Begawan Swandagni. Nalika semanten anggenipun anggar bini dungkap nawa dosa. Nawa sanga dosa sepuluh. Sangang mulan langkah sedosa dalu.
wis dumugi wahyaning kala mangsa moyah ngayuh baskara titi wanci batek punang cabang bayi kunga kangyan adining kencana dupi punang cabang bayus mat batek biak langse gumbolo kiri lahir punang cabang bayi mijil kakung ketalih nanging ingkang setunggal sigit pasuryaniro ingkang setunggal paes gandarwo gandarwo bajang mawa prabowo girgantoro ana swara jumegluk ngorganken bawono Sangyang Swanda, Sangyang Soka nilapke aku manuk wolong jagate punang jabang bayi ingkang katemben dilairke dening Dewi Yomani ora wurung iki bakal dadi turbusing musuhku bapakne mongso meruh marang laku jantraku punang jabang bayi loro sitak pateni kabeh. Yang rah nuwih
kekesambat praloyo. Duh tiwo pedaraning jagat, rilo prapteng hantoko. Kau katus mundi penemban bawanipun kula lajeng kabayang wonten pasir aman mboten mangertos lairing punang cabang bayi anak kula. Oh Nyai, sak keblasan aku weruh punang cabang bayi anakmu ingkang bagus kae sumorot tejane kae sing lair dhisik sing lair keri ingkang wujud buta iki. Aku lagi mikir lho, kok aku duwe anak loro sing keri kok kaya buta. Durung wanci ndak candak lah kok dadi anakmu tekaning pati tanpa sabab. Tatune tatu siung mongko ora ana kewan, ora ana satu ingkang nyedhaki. Aduh, Dewa, alung aku dibanjut nanging